Tongko purwakane ngatur kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Winantos sagunging karahayon mugi kajiwa kasare dumateng panjenengan sedaya. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, bunyai, ustad-ustadah ingkang riten kalawan dalu sumanding wayuning ilahi, ugi tansah kawula taati fatwa-fatwaipun dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang satuhu kinapekten ugi kawula pundi-pundi dawuh-dawuhipun para pangemban, pangembating projo, miyah pangarso-pangarso negeri, ugi sagung dumateng para tamu undangan lan para pangombyong pengiring pinanganten ingkang tansah kawula hormati. Wonten kata lumpet dening panjenengan ingkang hamuku gadhi, panjenipun Bapa Nurtayono Trasal Bunda Istiqomah, ugi besan saribit ingkang mangayubagya wonten ing sasana parikan punika, langkung utami kados dumateng panjenipun Sang Sinaraja Zari. Panjenipun Mas Bagus Muhammad Lindung Nasrullah ingkang sampun dawuh trasalan Desa Tare Agami. Kalian pun kusumaring ayu Anna Selisa Fitri ingkang sangat-sangat berbahagia. Perwakilan ngatur, semoga panjenengan sedaya kawula ndherekaken ngaturaken puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Allah kang Maha Suci kanthi waosan alhamdulillah hirobil alamin. Dene punapa wonten ing siang punika kula lan panjenengan sedaya saged manunggal nyawiji wonten ing sasana punika kanthi pidaringan rahmat saha hidayahipun Gusti Allah. Bagas waras sehat kuat selamat saged ndherekaken hanyek sedhi lan paring doa restu dhumateng pinanganten saribet. Mugi-mugi kanthi donga pangestu kula lan panjenengan sedaya. Punang pinanganten saribet, akhiripun bangun keluarga wonten ing alam pebrana agung, mugi tansah pinaringan kanugrahan kamulyan saking kersane Gusti Allah kang Maha Suci, dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya kathah rejeki. Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan barokah fiddini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salawat sarta salam sumangga sesarengan kados dumateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ingkang sampun paring suri teladan tuntunan ingkang sae dumateng kula lan panjenengan sedaya garwa ajaran agama Islam. Bapak Ibu para rawuh kagung sumana putri kadhi kumadan sadiripun lestaring adicara atur trami pasrah kurang pinanganten kalajengan doa panutup. Semoga adicara punika kapikak sesarengan kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi kanthi barokah waosan suratul Fatihah sesarengan laksitaning paharikan ageng panjenipun Bapa Nurtayono Trasal Bunda Istiqomah. Win purmatya dumugi wasana tansah pinaring kanugrahan kamulyan saking kersane Gusti Allah kang Maha Suci lancar gangsar dumugi ing paripurna. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. Bismillah. Amin amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun duka pelaksanaan dicara sajipun ingin berika wawasan kalamilahi pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang sama kipaditipun atur agar diri panjiripun Abah Haji Khairi ingin sampun syogo nindakan wajib katul bantung panjiripun wakdal kawulo sumangga agar. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah.
خلقكم Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Matur sepadan kata depan panjenengan Bapak Haji Khoir Kasabon, katakan wasan kalam ilahi kula wau mugi-mugi kanthi barokah. Wasan kalam ilahi kula wau sakedah dados barokah kesaenan. Keselamatan donya akhirat dumateng kula lan panjenengan sedaya utaminipun ponang pinanganten sarimbit sumrambah sedaya para keluarga. Amin ya rabbal alamin. Dan izin di batas agung para rawuh, kagung semuanya putri, gandan kehormatan, dukap laksanakan di jorin saat ibun, iki beriku atur pasrah porang pinangan ten, isa beriku kolosun di batang, popo, utawi ibu minongko sesulih, keluarga ageng, saking, panjiri ibun, Bapak Ahmad Syafi'i, jelasan Bunda Ani Solika, ikan sambun, hanambi amanah, katerakan atur pasrah porang pinangan ten, wakdal, so, paman pengen yang kolosun pangga ageng. Kata dumateng Abah Saifuddin, wekdal kawula sumangateni iki Abah, monggo.